sebelum ada komando lagi kan gak wani iki anu Pak Wo yalah sesuk new normal baru kan pirang dino iki tapi dengan syarat Pak tetap protokol kesehatan wis iki kok ngene Bu awake dhewe disenani wong akeh wis gelem gak gelem sing syarat ginjolan sampean kudu manut ora wae tak karepe dhewe wong ora enek urunan iki kok masa-masane pamong ya wis mbok ora masalah penting kan kan ora gelem gak gelem ya Pak Dah tetepne sangu dhewe Iya Pak. wis akhire aku ngeben jenengan meng menawale anu parahnya Berarti jam 6 sama menit gamelan mungkin kan karena nek nyampe ngempet. tapi tuh Oh jam itu. ya Anu ginjongnya biasanya kan biji. jam 11 Oh jam 11 berarti gua nyusul ya. sampai langsung hidup nih dia sendiri kelurahan Bisa beli uang kau. lu soal sewu panjeri wis padha percayane kan penak Ini Pak Wo siap. iki aku Ini ngene pemahaman normal ya. ya los ya los ya los Ini Pak Wo. oke terima kasih monggo Mbak Monggo. Alhamdulillah Dit. Ndi. New normal setok panjang. Wayahe lur tangi lur. Tangi wis itu jab mulai. Mulai. New normal. New normal bener. New normal. Kayak tukang las. Oscar Dit. Aku guys. Lihat guys kecantikanku pakai ini guys. Kayak tukang las toh.
Ayu ku lo uleng-ulengan. Masa? Mana perasaannya sekarang? Perasaanku deg-degan loh guys. Karena di antara kelima orang ini yang paling tercantik gitu lah. Tahun depan
Jalannya lereng.
Jadi Karawitan jenenge pengacara Witan Rogo Wijaya sakjose. Apa kowe Kita bagian dengan sopret dari jalan dengan Korea Arit. Jalan dengan Korea Arit. Garing lah. Ki sing tukang ngentekno sembarang kalir ki.
Sembarang kalir belum masuk iki. Heeh. Nah. Jadi enggak bangun gitu. Mas. Mas. Mam. Gede Mas. Iya Mas. Timbang aku kowe ora ati. Mending mangan iki gawe wareg lan gemati. Tutup bang. Angel tenan tuturamu. Angel teman tuturamu. Lo. Bagi pitik di omah lo ya dipikir lo. Oh, wis angel. Angel temen tuturamu. Angel temen tuturamu. Oh, wis angel. Angel temen tuturamu. Angel temen tuturamu. Oh, wis angel. Angel temen tuturamu. Angel temen tuturamu.
Asam